8 Kapten lan Jenderal Kemekoh ana ing kaministeran. Oh, rasane kok. Muhammad. Apa sawe mau kecil kamu? Pangestunipun tiyang sepuh kalih sing sakura-kura ing kula sowan. Namung bekti kula katur gak tampa. Kosok baline tamu iki tampan. Kapundi mungkin ing wono jeneng Asaro. Apa sareng tekamu? Pangestunipun kanthi wilujeng sowan kula. Namung salam taklim kunjuk kesaning Bapak Saul Mahmud Mbak Tompo pangestu tampan. syarat anggen kula pundi. Kaget sira sekloron. Dina iki ndak timbali ingkang ini bisa. Apa sawel Mahmud? Diawet sedaya kula mboten abadipun. Menawi Bapak Saul Mahmud ngersakaken kula lan Kapten Asal supados tedhak ing kaministeran Bill. Sasampunipun wonten katri pasti. Ingkang tedhak wonten ing pidalaman. Piyambakipun nganti niwala ideran menawi kula parikedah. Sowan wonten ing kaministeran kaget pindho tinebak singarapat Bapak Sapil. Boten wonten bedanipun kula. Nanging kula sampun gagapi adat lupiya. Menawi ngersane Bapak Saul Mahmud menika kagungan panguncana. Gayo mangkat cundakane kawirwayan. Menapa Bapak tenanipun ingkang baripun paringaken dawuh? Ora lidok ujaring daplok. Tembungmu ngarep mau. Gak rasake kaya dene ngerti sadurunge dumadi. Pancen aku duwe pangangkat kepengin dadi raja ing Turki. Kepengin dados raja ing Turki. Saderengipun kula pun gadah panggrayang Bapak Saul Mahmud. Bapak Saul Mahmud kok ngersakaken namung sakatrinipun. Kula dalah Kapten Asar. Mesti panjenengan menika kagungan pangotak-ate. Kagungan pangarencana. Mesti. Ya. Lajeng menawi kados ngaten Bapak Saul Mahmud. Ingkang dipun kersakaken kok nimbali dalem kula lan Kapten Asar. Kula niku boten maido ngersane Bapak. Manungsa wajib budidaya. Ngulir budi daya kamulyan. Bapak kepengin dadi raja, rajane raja ing kerajaan Turki. Napa nggih boten kaya dene cecak munggah Ya. Nggih, cebol dayu lintang. bener, bener. Sarta sing Bapak menika namung pakah wonten kerajaan Turki. Namun jenderal saya kapten ingkang budi bali wonten ing dalam kaministeran. Padha karo penanggep gampang ngurunge nimbang kelakone. mereka leres. Nggih, awit ngeten Bapak Saul Mahmud. Anggen kula kagungan panggrayang kados ngaten. Abdul Aziz menika satunggaling raja tasih meger-meger. Tasih wonten kawibawanipun Abdul Aziz. Kenging menapa? Bapak Saul Mahmud kagungan penggalih kepengin dados raja. Menapa boten kelangkungan anggenipun kagungan panjangga ingkang kados ngaten. Haji Bapak. Jeneng saka pangangkatku. Aku kepengin dadi raja. Ya. Nggih, merga ana pralambang. Kembang melati kuduk loro. Ibarate kaya dene srengenge kembang. Kula Kang Jokowi dene pangangkatku.
srengenge mau kudu dipateni siji. Padha wae godhog tembang mlati. Lamun tono loro siji kudu pukul. Apa sampe apa? Monggo. Menawi pilihan kagungan Panjung wonten atus kata. Menawi boten itu, panjenengan balik kadang kula lan Kapten Lasal. Ya. Panjenengan ngersaken sapa kula. Pancen ora karo. Merga ing kerajaan Turki ora ana wong kecedhak nglawan aku kejaba Jenderal Muhammad lan Kapten Lasal. Apa? Saestu. Saboto-boto menawi Bapak Salmanut lakon dadi raja ing kerajaan Turki. Kula badhe sabiyantu asale Bapak Salmanut. Nanging piye? Nanging kalambah dados raja ing kerajaan iki. Kula njaluk dadi pakah ing kerajaan Turki. Jenderal mawon pami pikantuk kula nuwun pensiun. Terus kula pun pegel dadi pungkawane negara to. Lamun sira labuh marang aku kepengin njaluk apa? Kula nyuwun dipun dhawuhaken karo Siti Rohana. Siti Rohana. Siti Rohana. Jebule kabeh mau kok duwe pamrih. Loh, iki sinten tiange? Nah, Nyamput gawe totale nyawa. nah. Kerajaan Turki niku raja-rajane raja. Kok menawi ora dipamrih edan apa piye? Saro. Apa sawel mawon kowe jenderal? Nggih. Aku sumpah. Ora esuk, ora sore, aku kakon dadi raja. Kowe tak dadekke pakah, kowe tak dapet Siti Rohana. Ya! Saiki ngeten. Dalang kekuatan aja nganti kawistarane carane pripun. Niku sampean sing duwe panggonane. Niweten Bapak. Menawi namung ngomongaken dateng sakatrenipun. Kula panjenengan napa dening Kapten Lasal? Longo. Menawi panjenengan bali juke kadang kawi bawanipun Abdul Aziz. Lamun kok wong telu iki kejaba kawit to. Nggih. Tur ora kuwowo jungkeng kerajaan Turki. Terus melorot palungguhane Abdul Aziz. Ajeng mergo aku sapa kuton kelawan raja Widir Siti Soleha. Sinten? Siti Soleha. Siti Soleha. Panjenengan nika tiyang sepone pangandikan kok nggih dipikir. Kok mikir piye? Siti Soleha niku angel-angele raja. Lah iya. Amok sapa wae kang bakal cedak, kuwi ora bakal dikuku dening Siti Soleha. Ya ora? Kowe bener jenderal. Kowe kira menungsane. Nanging Ya kowe tanah lamun dipercaya. Nanging lamun Sahul Mahmud Sakrimah kuwi dipercaya. napa kula nggih percaya kali sampeyan? Ano pundi kula pitados? Menawi dereng enten bukti. Ya. Oh, ngono. Oke, pengen ngerti? Pengen ngertos. Ben kowe percaya? Nggih, ayo teko bareng-bareng sini. Monggo. Kula dherekaken. Sana
Ratu Siti Soleha. Patrama. Yen to panjenengan dalem badhe ngersaken manunggaling para kawula wonten ing kerajaan Bidir makempal dados setunggal wonten ing telenging alun-alun mila kanthi punika wedal sapunika badhe kula kempakaken sang. Yen kaya ngono enggal Patrama. Selector, are you ready? Let's get it to rumble.
Let's get it to jenderal iki umur tahun 70 sak rendeng. Bener ora pengen pangkat derajat. Wong wedok sing digoleki. Aku seneng Lasar. Aku nek baca rene terus ora apa-apa. Umpama aku nikane terus ora kau bertuwa aku. Ora kau bertuwa. Sang Raja Putri pancen tekaku muka ana kerajaan Bidil. Perlune ora bedane karo Jenderal Muhammad. Yen kelakon nawiji kebantu Bapak Mahmud. Lamun to dadi raja ing kerajaan Bidil, kowe bakal entuk bagian bumi Sikar Semongko.
iki mau kabeh kanggo ngandelake kapitayan dalaran. Rikala dina ngarep aku wis nate tinemu kawan sira ing ujug lan saka karepku arep tak jaksa pekutun ngrubahke kerajaan Turki. Bapak Minister Sawer Mahmud. Menawi panjenengan munggah wonten ing kerajaan Brigit. Ya. Mung kepengin ngajak sakeputon ngrubahake ning kerajaan Turki. Nek Raja Siti Sulekha sanjung. sagup Sagup. sagup Sako tenan. I'm the best. nanging piye Ini yang Nanging giat. Bapak Minister Ya. Sawer Mahmud, Jenderal Muhammad piye Soleha Kapten Lasar. Panjenengan ora percaya tembunge panjenengan sak kantrine yen ing papan kene durung ana tandha bukti lan kaperjanjian sakjroning tulis. nganggo sak perjanjian Lho, sing tak karepe kaya mangkono. ya entar Soleha Yen kaya ngono tak ranti sampun. Lah kuwi pancen sajroning buku iki wis ana tanpa asmane Bapak Sawer Mahmud aku dhewe Jenderal Muhammad lan Kapten Lasar kaya ngono ora pengen mangerteni. hari kowe Soleha Ya aku percaya. Yen sajroning buku iki ana tapak asmane siji Bapak Minister Sawer Mahmud, kaping pindho Jenderal Muhammad, kaping telu Kapten Lasar. ya Siji pancen panjenengake sing durung tapak asmane. apa asmo Jenderal Muhammad, asimu iki macan. maksine garing Tapak asma lho piye? iki kesuwen Ah, Ora apa-apa. nggih mboten napa-napa bawa mrene mampir miyen Bapak. iya piye Menawi to buku menika kula pasrahaken dhateng panjenengan. Ing mengkono menawi to panjenengan kula kawula kok ana ing kerajaan Bidin, kok wis bisa ngrubuhake ana ing kerajaan Turki. Mengko bisa-bisa panjenengan sak katrine iki selak janji. Nek panjenengan selak janji, ana ngendi aku bisa nagih janji marang panjenengan. ya sing karepe buku Sing takake buku iki sing gawa Putu Raja Siti Sulekha ana ing kerajaan Bidin. Siti Sulekha. Kapten Dengan Lasaro bukunya Panjalu. Perkara iku ora sinangga enteng. Aja nganti samoto-moto sing rubuh ing kerajaan Turki. Bapak Sawer Mahmud, Jenderal lan Kapten. ora sah kapten. Mengko kabeh kuwi gawean lan garapanku. Kuno yen to kabeh mau dablang wiwit dina iki diwiti cak perang Yen kaya ngono,